bareng Bratayuda dadi malah mringkus jirih getih wedi mati. Kondange dadi senopati, kondange anak dewa. Ning jiwane ringkih mulur mungker kaya cacing rambut jaji. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur katangi liyan nyayah tunggil ibu suwita mring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya golagul manggolong-golonganing perang Bratayuda inadekan senopati. Oh, aduh, Yayi Prabu Duryudana. Paduka jimat sembahan kula ing Marcapada pratenggelahan. Nyuwun pangapunten kepeksa kula bedol saking sasana matur tanpa piniji. Nuwun sewu. Sak bodho-bodhonipun Ratu Ngawangga menika kula tasih saged anggagapi dhateng pundi playuning tembung lan pangandika paduka. Yektosipun sampun sawetawis dangu kula nengga dawuh saking paduka benjang menapa kula dipun keparengaken labuh labet dumateng negari Ngastina ngetingalaken ing reh kaprawiran kula mbrasta dumateng para Pandhawa. Yayi gandeng kula sampun ngrumaosi gesang kula menika sahandhap padha paduka. Tanpa sih katresnan lan pangayoman paduka karna menika namung derajat anak kusir wong sudra sampali mbuh kanane wong saudon saurupan. Mboten saged mangan menawi mboten nyangga bathok turut masar. Ning inggih awit saking katresnan paduka sakmangke paduka rengkuh kula mongko dados senopati ing negari Ngastina lan sampun satrepipun kula ngetingalaken jiwa kaprawiran ngurbanaken dumateng jiwa raga kula kangge ngreksa dumateng kawibawan paduka. Pramila kula nyuwun tambahing berkah pangestu Yayi. Dinten kaping 14 benjang pletheking srengenge saking jagat wetan dados ungup-ungup wiwara pepadang. Kalilan kula badhe madeg senopati kula ingkang sagah ngrentengi sirahipun para Pandhawa. Dalah. Mampah wanci pangklong kepapak obor sewu padang tetrawangan raos sing manah kula sak sampunipun kula mirengaken prasetya paduka Kakang Narpati Ngawangga. Pramila saking menika mugi sineksen jagat saisinipun Bratayuda dinten kaping 14 Kakang Narpati Ngawangga Basukarna kula tetepaken dados senopati Ngastina. Joko Pitana ngaturaken panuwun kang tanpa upami dene paduka paring kapitayan.
lan kanugrahan agung dumateng ingkang raka ing ngawonggo mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Dinten kaping 14 kula ing badhe madeg dados senopati Ngastina lan kula nyuwun supados benjang menika timbang bobotipun kula badhe nitih rata Kyai Jatisura lan kula nyuwun kanthi sanget benjang ingkang ngusiri kreta Jatisura mboten wonten sanes kejawi namung paduka Rama Prabu Mandaraka. Piye? Trisang kapirang nangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana Pak Soekarno wis marambah makaping-kaping saben kowe ngucap saben kowe guneman mesti natoni atine sapa-sapa. Kowe kepengin madeg senopati sing dadi kusire maratuwamu Salyapati iki. Yo. Sadurunge aku saguh dadi kusir ayo metu njaba kowe petung karo aku le. Langit tata natong leretin sanging alis Mboten langkung ingkang putra mantu ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuwan-tuwa kunjuk Rama Mandaraka. Sik. Pedahe apa kowe nyembah karo wong gerang yen batinmu ngetungi kepelan? Wiwit nalika Ratu Ndarawati teka ana ing Pendhapa Ngastina biyen para sepuh kabeh padha ngelikake supaya Duryudana ngambah dalan rahayu netepi tembung Bawaleksana balekake kamukten negara Ngamarta lan Ngastina marang para Pandhawa kabeh padha juweh nreweteh ucape nuturi karo Ratu Ngastina ning parandene kowe sing ngobong karo swasana kowe sing nglincipi carang apa-apa malah kepara kowe ngremehake marang derajate wong gerang. Kowe nyepelekake karo Rama Penemban Bisma, kowe nyepelekake karo Guru Durna, kowe nyepelekake karo wong tuwa. Bareng tak glejah, bareng tak nalar, bareng tak pikir Salya iki duwe anak wadon 3, sing 2 nemu bejo ning sing 1 nemu apes. Yen anak wadon Nerawati diwengku karo Ratu Mandura si Baladewa, nadyanta kae ratu sing manggan mara tangan, sing ceklekan aten, sing dheweke gampang nesu, ning yen karo wong tuwa ki ngaji-aji, karo wong tuwa ki ngurmati. Kuwi Baladewa. Banjur anakku si Banowati diwengku karo Ratu Ngastina Duryudana, nadyanta kae ratu sing bongol, ratu sing ngumbar maksiat, ning yen karo wong tuwa banget anggene ngaji-aji, pendak sasi mesti ngirimi apa-apa, pendak bodho mesti nggawani beras lan liya-liyane. Kuwi Duryudana.